Ora usah maksa, sak mampune. Durung mampu tuku anyar, tak sediakan sing bekas ya, teman-teman. Kali ini tak sediakan lagi unit sing cuekli, long last, cocok cah nom, transmisine matic ya toh, wis gak capek. Dan tentunya tahunnya muda, harganya wis tak pastikan di bawah pasar. Ya, tak pastikan di bawah pasar. Ini punya Yaris tipe G tahunnya 2018. Orang-orang menyebut ini apa? Yaris Joker, betul teman-teman. Yaris Joker ini tangan pertama dari baru itu kan. Pajaknya masih panjang, platnya masih panjang. Tak pastikan orisinil total. Total, sak ngisor-ngisor, sak jero-jerone kabeh total, ban-bane cek 90% kabeh ya. Ruwet ya jerone. Dan toh. Ayo jok-jok ndak ada sing kempes, transmisi ini spesial matic elektrikal, fungsi-fungsi kabeh semua tak pastikan normal, buku servis record, kuncinya double ya, jaminan wis bebas laka, bebas banjir, free salon, poles body total. Tipe G dengan bagasi seluas iki ya. Nah, iki barang sepele tapi gak kabeh mobil enek iki, jan keramat ya. Terus iki nah sing luwih autentik, nah sing luwih sangar, sing luwih cekli, sing gak bisa diragukan lagi iki kilometer. Nah, delokon kilometer 54.000 tahun piro? 52. 52.000 ngono, 52.000 tahun 2018 lho. Saiki wis 6.000, 6.026, 2026 ya. Pirang tahun kuwi? 8 tahun jek mlaku 50.000 lho, Bos. Wis tak jamin orisinil total, tidak ada spek ulang, kuncinya yo double, asli kelahiran, faktur enek, semuanya komplit wis. Pokoknya tinggal pakai ngono. Iki bekasnya Cindo ya, Cici Cindo, koyo bel sepeda listrik, Cici Cici Cindo ya. Wis dadi langsung aja teman-teman ya. Motor wis jaminan, wis pasti di bawah pasar. DP mulai sak juta pakai kredit. Harga spesial ini iki. Ngono. Lek angen-angen mungkin rego sampai 200 kadoan, regane 174 men. 107. Iya, iso dinego sampai kesel, sampai mlakune pincang ngene lho. Nego iki panggah oke 174 ya wis. Langsung aja gowo mekanik, gowo bengkel, gowo temenmu sing ngerti mobil, gak apa-apa kon rene langsung aja. Wis koyo biasane kontak WA admin ada di bio atau DM via TikTok.